Assalamualaikum dulur, selamat pagi, sugeng enjing. Muga-muga sedulur kabeh pinaringan bagas waras rezekine banyu mili ngono lho lur. Iki ceritane esuk-esuk wedangan iki lur, pacetane roti THR. Iki karo mikir-mikir arep gawe plangkringan nggo apa jenenge keramba anis merah lur. Iki mau tak potong ke pang wit sono mburi omah iki lur. Nah iki diukur dhisik ben ora gedawan karo ora kecendaan lur. Iki aja penasaran karo goroke lur iki. Goroke cilik ning landhep iki. Nah ini saatnya kita potong dan kita ukur kembali lur iki. Soale wingi aku gawe plangkringan kae ngukurku kleru lur, dadi kurang dawa sithik lho lur. Nggo plangkringan kurungane lur. Lah iki muga-muga engko pas ngono lho lur iki. Tinggal dibikin apa iki ngono jenenge dikowek le ngarang-ngarani lur nek nggonku. Iki nggon dinehi belahan ben dienggo apa jenenge engko karo rujine kuwi men pas ngono lho lur, ora geser-geser. Nah, kita sudah selesai, kita coba pasang. Wis jan. Alhamdulillah pas iki lur. Tinggal kita siapkan untuk mandi burung anis merah lur. Ngopo kita naik ganjel apa jenis tugelan usuk lur, soalnya iki kurang dhuwur nek karo kandange lur, makanya tak ganjel ben rodok dhuwur. Nah tinggal kita isi air lur, kita isi air bersih iki ben go adus. Nah bismillah, kita tinggal masukkan burung anis merah lur. Niki koyone angel lur iki, soalnya jarang ning pemilik lamane jarang mandi keramba jare. Nah, kita tunggu koyone yo angel iki. Dan terpaksanya tadi tak pegang lur, akhirnya tak cekel lagi. Alhamdulillah gelem adus kecipik-kecipik ngene iki. Ya wis ngono wae ya lur kegiatanku hari ini. Matur nuwun.